Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gih, sekedap. Waalaikumsalam. Weh, beli kapan? Mau? Apa? Kita korban kita, korban aku. Apa? Ngaren meng. Itu dulu tuh ora. Bisa ya, tapi kayak kita aja karena wedok loro karo langki sih. Pilih Langsung yang kanan yo wis tadi. mumpung budget ya aku. Weh, saya coba tuh. Ada rame. Wah, gila. Wis nilai. Berapa nih? Di Ini dodol rame. alhamdulillah. Hajar berarti. Corona. Wis normal toh? Ini urung. Weh, dana piro? 6 juta. Sing 3 juta. Dana ya pura-pura 5 juta gitu. Weh, Bajan sukit dit. loro kok wani no loro. Golek loro. Ya begini kan kita. Aku karek sithik menuju sing. Ya iki karek iki ya. Iya, Bos. Regane piro kabeh iki? Kilo setengah. Iki ya iki gandeng korban ya rada dhuwur iki. Alah bolot karo bolot dewi yo. Ya iki kan karek wedok. Nek wedok iki yo papat yo. Dhuwur. Iki 18. Iki 19. Iki 2 juta lah. Ah, iki ra masuk korban cilik koyo ngene ora apa. Lah iya iki 18 iki bulan murah. Lah iki piro iki? 3 juta. Waduh, Bos. Larange. Sawangan lho. Eh, Waduh, gede iki waduh. Regane aja dulu. Lho, Iki bolot dewi dhuwur-dhuwur iki piye? Ki ajar. hati-hati ini gendekan. Yo mudun pira ya? Ya mudun oleh ning yo joke oke, wong kene yang rumate yo. Anak ijo le to yo. Pase piro? Pase. Ya 18 lah ora kowe. Alah lah, gur medhur 200.000. Ya ora apa-apa. Nggo kurban iki liyane kowe ora oleh 3,5. Aku nawak 3,5 ning pasar iki lah. Selawe piye selawe? Wah, ora tau apa-apa nah, ora wani. Ayo Ora lah. apa-apa. Wis 17. Selawe. Ra iso lawe bos. Loro iki 3 juta loro piye? Aku cilik-cilik koyo ngene. Karo kowe tak kei 3 juta. Iki nek ijen 18 karo 19. Iki ben dangdo gede sik wae ben Rasa tahun gede, sesuk. Iki wis umur iki wis ora iso ndek anak. Wis mager. Lah, lanangane budi koyo ngene jane yo Mas. Iki wedok, Bos. Wedok to iki. Wedok. Tapi kan gede kuwi marem lah. Tiga lanang. Wedok. Ya wedok ora apa-apa sih. Korbani syaratnya kan nek wedok ya oleh, nek ora iso mang lanang rene. Wedok gede ngene iki marem, Bos. Murah iki 3 juta. Ya wis 18 wis mentok. Piye? 17 wis ngampung wis. 17 tenan. Ya wis. Pas iku kapan? Wis Ya engko to. ora apa-apa lah biar gak teman. Kok sesuk tak jiboe. Ora mepet wae iki cek suwe kok. 10 dino lho. Gimana ana saya? Iya, tenang. Iki wis garansi ngon. Wis Siap. 17 ya deal. Ya deal. Deal oke. Uyuh lah awas lho. Ora ana yo. Terus kayak pakan mau ditau tak Ya aku ora Demok sik daginge. Kuwi calon Aja wedi. Nah, 17 sakmono murah to. besok bakal kowe tak boleh. Ya iso nggo tunggangan neng surga kuwi, ning akhirat dicelengan. Iki wis ben besokne wae iki tahun ngarep biji iki ngono sak. Kuwi elok kuwi, sok men gagah kuwi. Ya wis e, Ya wis. rono yo. Ngopi-ngopi sik. Ngopi ya, yo. Ngapa lip? Ya guyu. Ali sih deh. Yo, Wis bar golek lebih sih. kopi peteh. Kopi wae. Cek panas, nek ojo lebih. Tapi kok ora seneng lagi masalah aku sudah. Becakno kono sik. Tinggal kono sik, tak jeng kopi sik. Lampune mbok diurut. Ya sik ana iki. Ayo bos siap. Nek tamu jangan ngene ora apa-apa. Belum males ngene. Iki mau ayo kayak kopi es gelem ya. Sopo? Kopi. Yo saya nek ora apa. Stop.
kopi. Enak tapi bos, tenang. Kopi apa? Wis kabeh. Kopi bos. Kok era adem koyo ngono iki. Apa kopi rupane kaya ngono. Tak karepmu lho. Ya, dombe. Ya ya. Eh, Orang yo. Bismillahirrahmanirrahim. gayane. Jeng, ngopi-ngopi rene. Iki lho, kopi enak. Gayane kaya bos. Lah wis kene leren. Ngopi iki. Dan masuk kana. Buka. Tak mulai ya, Bos. Ya. Magrib iki. Ya ini mulai apa? Harus magrib ya wae sembayang. Aku Oh. ngaji kita mulai ya. Ya wis, oke. Emane-emane sik. Wis kayak dinteke ono imbuh ya oleh. Mabuk aja. Hati-hati kalau kamu korene oneh kok jagungan mengingo ya. Antara neng kene kayak kopi. Siap-siap kok barisan arene. Tak padane pikir sing omah. Bayang sih.